Poros derek pasamuan wilujeng pinangge ing renungan patinan gerijo-gerijo Kristen Jawa klasis Wonogiri. Wajan kitab suci soko kitab rum limolas ayat 14 tekan selikur Lan Kawojo ayat limolas ganti jejer Wani nulis kelawan kendel Rum limolas Kawojo ayat limolas Ewa semuno ing layang iki Aku kuwani ngandhakake perkara sawetara kelawan kendel. Arupa pepeling sing wis dak kabareke marang kowe. Enggon wani nulis kelawan kendel kuwi merga saka ganjaran sing dikaparingake dening Gusti Allah marang aku. Para sedherek ingkang rahayu ingkang nampi sabdo pangandika lan ngestokake ing uripe. Marana ta. Amin. Para sedherek nalika kita sinau wonten ing sekolah dasar. Para murid wis nyinaoni lan malah hafal gunane ngrumati alas iku kanggo banyu udan supaya bisa nyesep ing lemah tadidi ora bakal banjir. Emane ngerti karo nglakoni iku beda lan adoh. Nalika pangerten kalah karo wong sing ngasto pangguasok. Nalika kabucian ora oleh ngomong katindhu dening wong sing tetep bisa cengengesan Nalika ditakoni yogene. alas-alas sengkeran ana ing Suka Margasatwa lan Suaka Alam iku kok dibabati dadi kebon lan uga dadi tambang wah sing diunduh ya karusaan gede banjir Bandang ing Pulau Sumatera sisih Lor ing Aceh Sumatera Utara lan Tanah Minang iku dadikelleb lan uga omah-omah kagawa banyu jaluk korban nyawa bondo kampung-kampung ilang lan kutha-kutha malih dadi segara para sederek Rasul Paulus nganekne awake dhewe supaya bisa medharake sabda pangandikane Gusti mlehke sing luput Memulang Lan nyantos sakne warga bangun turut langsung muyut ngistokake kersane Gusti. Ado saka pemimpin sing malah kendel tumindak Allah. Rasul Paulus kendel martakne sing becik kanthi ngeblak bido karo sing dedelikan wedi konangan goroh lan palsune. Uripe Rasul Paulus tinarbuga katilayangi sang Kristus sing bisa kawaca denning sappo wai. Paraos jere ing dina iki sang Desember telung puluh telu taun kepungkur. Guaka tah bisake dadi Pandhita. Ing buku acara tahbisan katulis cita-cita dadi Pandhita lan penulis. Dadi pandhita wis kelakon lan dadi penulis ya lumayan senajan isih dadi nyeng. Ing kahanan kita tansah butuh wong sing kendel, nyuara agami piwulang pangenet lan pamleleh iku kanthi kendel. Ora jireh, ora ditutup-tutupi. ati utusane Gusti dadi nabi marang sak bangsa. Ora ana nabi kang jireh wani nulis kelawan kendel. Iku cara martakake kersane Gusti ing jaman iki. Rasul Paulus marang pasaman ing rum, wis paring tuladha. Lan saiki kita uga katimbalan. Ayo disuwara ne apa sing bener. Minongkop pamulang. Minongkop pamleleh pangenget sing bisa mbangun tata urip kita. Jaya bar karahayon. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa kang datekne wong akeh milih meneng tinimbang wani ngaturke kepenget. Menawa malih pamleleh Ing sak kahanan sing salah lan tumuju marang kerusakan. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi para pangarasaning bangsa lan patunggilan pasamuan kasantosake. Anggone mbangun tata urip bebarengan Kang ayem tentrem rahayu Adil makmur lan raharjo Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Poros derek pasamuan mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.